mucur sadel mong lakoni bunga susah manungsa wis kulino ora ngono ora ngira ana raksasa mudhun saka kayangan wong urip apa butuhe Kancing yang terkenal nemong ampun ya sapa bakul kasut kasut iya Jangan lupa like, subscribe. Selamat jaga. Mantap.
Lah alhamdulillahirabbil alamin yo. Kowe lan aku sak rombongan wis kasembadan kanthi rancang. Wilujeng sekolah ing Sambikala. Sowan ngabiyantara ngersaning pepundhenmu ya sedulurmu tuwa penjane Kang Mas Sutresna saha Mbak Yu Undawati. Oh ngono. Iki kagungan kersa apa to Mak? Piye to kowe kuwi? Sedulurmu lanang penjane Kang Mas Sutresna saha Mbak Yu iki dina mahargya ingkang putra putri lho. Dadi temanten, dadi nganten. Entuk ngendi Mak? Entuk Laladan Kecamatan Bungkal, desane Nambak lho. Oh ngono. Ya, putrane pinjane Bapak Sutresna utawa Mbak Yu ingkang sesilih Diah Ayu Selvia Ona Naris. Oh ngono. Terus celukane piye? Ona. Iki palakrama winengku dening kakung saka Laladan Kecamatan Bungkal, Desa Nambak. Putrane almarhum Bapak Kusnan ingkang mijil saka Ibu Wasinindo, asmane ya kuwi Nak Mas Edi Laksana Eka Febrianto. Ngono. Iki wis sah tumraping hukum agama, uga sah tumraping hukum negara. Ngono. Awake dhewe nderek ndedonga marang panguwasane Gusti Dat ingkang Maha Rahman lan Maha Rahim. Muga-muga nggone kagungan kersa sedulurku Mas Sutresna Sagutra kulawarga pinaringan tentrem ayem ya Nduk, pinaringan kabul sekolah ing Sambikala, sumrambah sirap mojo temanten sakloron, nggone jebul samudraning bebrayan, bisa kasembadan kang sinedya katekan kang ginayuh, sapermaan babar kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin Mak. Ngono ya nggih. Lah kanggo paseksen nggone dawuh ingkang putra Nak Ona kowe lan aku kadewan limbuk lan nyange ing dalem kene lho. Oh ngono. Putrane Mas Sutresna saha Mbak Yu pira? Ya mung siji kuwi kok lho. Ya Mbak Ona kuwi kok lho. Yen ngono kudune ngruwat ya Mak. Besok nek wis tingkepan terus ngruwat utawa sepasaran bayek ya kuwi besok ngruwat wayangan neh ya. Oh ngono ya Mak. Oh ya awake dhewe nderek ndedonga ya Mak. Mula kowe lan aku ndedonga nang ngersane Gusti Dat ingkang Maha Kuwasa. Muga-muga Mas Sutresna pinaringan panjang umur, murah rezeki. Allahumma amin. Suwanana dalem kene nggawa prabot komplit ya mungkin salah persepsi. Apa kuwi? Prediksi. Kurang berkomunikasi. Bab apa? Bab taruh Nduk. Sing mestine plan kanggo kuwi dhuwure 5 meter, anggone 12 meter. Lah iki guru 8 meter sayape ya ndek lah mula iki Mang ya lunak-lunak. Waya wis bisa cukup pelanggan sing ukurane cilik nih ya ora apa-apa kan Bro. Wong nyatane wis kelakon kanthi rancak iki jenis kala. Ya terang, dadi ya wis terang. Ngono ya Mak. Iki para bakul sing semono akeh iki ya ben padha payu kene ra udan melu donga apa ora melu donga kan lho njaluk gending ora para bakul kuwi lah nek ora payu ya aja ngono ta wong nyatane nyanding ya kintil kowe kan lho
pedagang-pedagang kaki 5, kaki 6, kaki 7, kaki 1 iki padha tinggil kowe kan yo ngono ya Mang. Sowan ana dalem kene ora ijen yo iki malah nggawa binatang tamu piye bintang tamu iki saka penjane Mas Sutrisno ngaturi rawuh penjane adikku Dik Sentun sing saka Magetan. Oh ngono Sentun ki sewengi pira murah 20.000 wis nggo kendaraan dhewe. Ya aja ngono. Sadurunge Dik Sentun dijumenengake aku tak coba ngincipi swara Mas sindene ana 6 kudune 7 sing siji momong sapa Mbak Nopita wis sindan kondang biyen nasabah BRI momong lho ya dandan lah terus nyele dhewe dandan iki sapa kuwi putuku lho. Iki putuku sing saka Sragen. Anake sing ndang Jepong kuwi anake Antok. Asmane sapa? Mbak Yola. Oh, Mbak Yola. Coba ndak ya ndak? Coba Mas. Selindro sih Mas, selindro Mas. Ning nong. Abang ijo neng prapatan apa dek putih-putih neng kuburan apa dek sarungan apa beto mati Nak Yola. Sugeng dalu di Baharo. Nah, memang ya Mbak Ida ya di kau ngetutke. Dan butuhku saya suwe kok saka yang baik Ponorogo. Meni bojoku biyen jan kok sing nom ya kaya kowe iki. Mbak ngetut. Baru saiki kaya kresek. Melotrok kabeh san. Dek Swanana daleme Bapak Sutrisno Sakutra keluarga kadewan nyibur para kadang mitra Sutrisno budaya. Kowe ra urung duwe pacar to, Nduk? Jangan dulu ya, ditelan baik aku Ponorogo. Baik aku Ponorogo kalau belum tercapai cita-cita tidak akan menyawang gitu-gitu. Ini nyawang loh. Ini bebadok ya. Selindro apa pelong ya? Ya dimenen. Wong sekolah, kowe kelas piro to? Kelas 3 ya? Kelas 3 SMKI. Wah, wis kudu libe pisan. Pelok pas selindro apa barang apa? Ya, ini sik langgam. Langgam niki. Ben Sumarak Mas Udut ditampilke Mas Udut, jenenge Mas Udut. Udut sing bawa Mas Udut, sing langgam Mbak Yola. Apa ya?
Mbak Yola ngersakan podang kuning. Oh, podang kuning. Ya. Dibawani. Rasane wong nandang tresno Piantune ganteng, suarane apik, ora Jawa duit. bebas gitu. Duit ora Jawa, wedokan yo ora Jawa. Kan itu dulu. Aku yo gumun lho. Kuwi ora kundi nguyuh lho, Mas. Nggih. Pak D itu Ewan. Rina wengi tak goleki ora mando saya kepranan si podang kuning Lanjut. kalamun bisa nyanding itu bungahing rasaku Lalu seret ireng prasojo yen si podang duduk ati tak sranandi sun pikat pulute bando yo, podang kuningnya buka saka benang. Monggo. Dados.
Dongeng manuwun nak ya lah duduk kembali di tempat. Wis mundhang nggih suaramu wis pleng. Wah, ya pancen dudu seni wae. Tak kudang-kudang putuku dados sinden sing kondang. Kaya Mbak Bu Kesi, kaya Bu Suci. Iku kondang kabeh. Ngono ya, Mak. Nduk. Apa mak iki ana nawala tuwiba ing pangkon. Tak wacane luwih dhisik ya, Nger. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, aku wong Ngambakan. Pondok aku kidul pondok Al Iman Putra. Umurku 93 tahun. Wah. Putune piro iki? Aku njaluk gending. Gendinge siji pepeling. Karo perahu layar. Sing siji kembang kopi kudu dilaksanani. Dilayani kabeh. Pak Dalang tak dongake panjang umur, murah rezeki Allah. Amin. Wassalam, tak tunggu neng ngendi. Neng kene wassalam nggih. Matur kuning panuwun diaturke. Siji mboko siji waton rata. Ya iki garapane Mas Budut neh ayo. Iki suka kepenget marang warga masyarakat khusus ing Bangunrejo, Kecamatan Sukorejo kene. Ngono ya, Mak. Iki pemerintah Kabupaten Ponorogo gencar-gencare gempur rokok ilegal. Oh ngono ah. Imlo udah awake dhewe sing waspada. Lha Mas Budut, pepeling dipun bawane tulisan sembahyang kene. Nggih. Sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Aksara S sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Banjur eling lamun manungsa tinita. Eling lamun manungsa pintam dadi khalifah. Kitab suci Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 72 wis ngandhake bumi langit lan gunung ora keduga amanah. Sing nampa amanah manungsa. Ning manungsa kuwi jahil medake dengki dewi dawen kapeopen sebab duwe hawa nafsu. Banjur aksara M manembah marang Gustine. Sawise eling dadi khalifah kudu gelem manembah marang Gustine ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Banjur B binuti lanaki nayo. Jangan hanya dibaca, harus dilaksanakan ya. Jangan hanya dibaca, harus dilaksanakan. Binuti lan ginayo. Terus among kanggo samune mati. Aksara A yang di depan amung kanggo sanguning mati. Sebab apa wae kang ana ing jagat raya kang urip mesti calone bakal mati. Ning nek menungsa ora mati, bali marang asal mula-mulane. Mula terus aksara Y. Ha. Y ha. Aksara H. Hanjok mereka sampurana
bisa sampurna bali marang asal mula-mula bukane yen nindakake aksara Y. yen imane takon segala maujud hadis kang ana sanubarin menca najan gaib mesti ana. Iman ki ya ikra ki ya petunjuk ki ya hukum ya alif. Mula alif lam mim ikra kang latif kang ana sajroning jasmani. Bima aksara J. Lanjut A yang di belakang. atimat kemung sajuga Neng cipta sawiji gumening tekad kinarya pancap dan padanging pangira-ira. Nek wis takbir Allahu Akbar kok aja mikir nono, kudu sing kusuk tenan. Terus aksara N. Norakanda tansah ana tapi wajib Yen wajib kudu ditindakake, yen sunah ora ditindakake ora apa-apa, nek ditindakake entuk pahala. Yen ditindakake mesti bisa aksara G. Gusti paring ijabah Pepeling dados
Alhamdulillahirabbil alamin. Kegiatan rutin Rebo Kliwonan. Komunitas pelestari seni budaya Nusantara. OKPSBN. Iso ben. Wah, kowe kok tanggapan terus ya, ora kita moncret. Wis mulai aku. Oh, tansah. Lan dadosno kalian. Wayangan bengi iki, Nduk. Saka kersane piyambak Bapak Sutrisno di live streaming. Live streaming. Channel Kiyatno Gondo Darsono. Iki kawanmu, kawanku. Ning sing bayari Mas Trisno. Lah iki ya sik agi wae sik kira-kira udakara 2 tahun. Channel ku iki murah. Mung cukup 5 juta. Murah 5 juta. Ya sak keparinge Mas Trisno sejene maringi. Sing penting keneng dituku rokok. Sing lakone sapa to? Kepek apa sapa kuwi? Sapa? Kepek. Wong ceplek kok ceplek ya. Hah? Saiki panjenengane Mas Sentun sini wis ari kowe ingkati kowe di bali pelok Mas, bali pelok Mas. No. Ada terus kengetan anjir anak selindro karo pelok karo selindro. Pokoknya malam bunyi iki lho. Malam bunyi iki, malam ini iki garapan kabeh. Ya sing ngendang. Ayo, kurang komunikasi ya ngono kuwi. Ah ya. Ditampilke ke depan Mas Sentun. Iringane kulu. Nah. Iringane kulu. Saya saka ngene. Yo kanca nyangki sik kumila.
Saking dalu disentun. Nggih, wilujeng dalu macane. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah sowan wonten ing pundi Ngambakan nggih. Nggih, dukuhipun Ngambakan desane Bangunrejo. Rahayu wilujeng slamet. Nggih. Wonten aral setunggal menapa. Dangu mboten panggih nggih disentun. Sawetawis. Oh, tak kabarne kok terus-terusan ae. Nggih, ngebleng ning omah. Metek-tek wis ana ngopo-opo. Ayo kudu sabar to, Don. Sabar terus ngopo-opo entek sabar terus piye. Iya, iya. Dalu menika alhamdulillah saged nderekaken panjenengan Mak Cange. Heeh. Wis nek nggo nyaur Senin pon akad pagi. Lha nek tak sangoni. Mila to. Dadi ki engko mulih terus Kaya kondangan tinggepan kali. tanpa pamit. Ning kok wis dibeli oleh Pak Tris. Piye? Ya engko ora ketang piye tinggalan nomor rekening mudhun. Nomor rekening bank lah duwe nek nomor rekening listrik karo rekening banyu. Ayo woh. Mulai malah nunggak. Lah nggih. Masih dalam suasana Idul Fitri Mas Canggih. Oh, heeh. Mbok pilih wonten pangapunten lho salaman barang. Wonten alepatan. Tangki paciken. Ya untu lah. Sajuwene kula sawung kaliyan panjenengan, kula wonten lepate nggih sepinten kagungan kula nyuwun pangapunten nggih. Jawa sami-sami disenduk. Tiba bareng-bareng ora kawan. Jawa sami-sami iki tiba sepadha-padha. Nek sami-sami Jawa iki padha karo jungkel wong Nek loro. padha ki mek karo jeneng apa? Iya. Kaya malah mumet ra karo kawan. Nika ajatipun Pak Tris mantenan nggih. Mantenan. Untuk teman-temannya semoga berbahagia lalu jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tuku dhewe ning kutha Mekah. Piye? Muga-muga teman-temannya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus tuku dhewe lah iwake bandeng. Hah? Mantene muga-muga ora sasuwi-suwi ndang meteng. Si Pak Tris mau latihan udang kok. Heeh. Nggih, Pak Tris kali Bu Lindawati. Lindawati. Nggih, pun latihan udang. Nek udang putu lanang piye Pak Tris? Nggih. Biasa to disentul. Heeh. Dicekel bekal kasih. Cek ngene karo muni ontong gandum, ontong gandum. Bener lanang. Nggih. Ada beda. Nek wedok ya ngono. Nah. Ya Bu Lindawati ya omong ngene. Piye Bu Linda cekel bekal kasih cek. Nah, yo karo muni. Yeah. Iki sapa iki? Iki sapa? Alhamdulillah. Ayo adat Jawa kuno toto ya ngono kuwi. Jek to, Mas. Mantang beli ngono kuwi. Napa? Mantang. Mantap. Karo istri. Nggih, mugi-mugi Pak Tris tetep panjang umur, Amin. tambah makmur, tambah rezeki. Insyaallah tahun ngarep rasa susun dan munggah haji. Borongane akeh. Alhamdulillah beliau adalah seorang pemborong. Gitu. Iya. Jadi proyek ngoten niku. Nek proyek berarti aku yo anggotane. Lo selaku anggota dari Pak Tris juga. Nah, begai kula dadi Purdimen. Nggih, begai kula bendina tetep Purdimen. Kok kurdimen? Nyampur wedi karo semen. Alias kuli, yang penting 40.000 renes ya Mas ya. Lumeh berek atau dibatang para pamirsa sedaya. Tambah sehat selalu, amin. rezekine tambah lancar. Lancar. Kenek sawape manten, joko-joko, perawan-perawan sing rung temu jodone ndang temu jodone. Ndang rabi. Rondo-rondo duda-duda ndang temu jodone. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Sekali merdeka tetap. Sono karo iman-iman. Ben regeng Mas. Siap, Bos. Bojone tunggake. Oh, ayo, Wo. Kene diajeng ona. Nang sing ana Dudu batu. Nang.
Sugeng dalu Dek Suci. Sugeng dalu Mbak Cange. Mau wis sungkem. Ya sungkem ya. Ayo. Atur bekti marang piyambak Kyai Sepuh. Diparingi pitra. Alhamdulillah. Piro? Semayani. Sik semoyo. Tak nyoba. Ya dijubruk. Aku ya tak ujung iki kapak-kapak iki ya petilasan. Lah iya kaya pepunden kok ya. Ade koyo Ya punden itu tetep disembah. Mbok menawa koyo kuburan yang dipetasan. Maksudnya iki ya ndek ben ketok apa saiki dadi apa. Lah ngono iki. Aku ndek ben cilik sing gedheke sapa? Biyen apik sing ngremuk sapa? Alah. Masa kono melok remuk? Masa kono melok remuk? Lah ganas tiba. Oh, berarti gak gaplek pringkilan. Apa? Lah kuwi mau Apa? masa Kyai Sepuh gelem remuk ngene iki berarti kan gaplek pringkilan. Lah wong lanang iki lho. Wis tuwek iso Iya. dalang. Wong lanang ki ngantek nek urung ngantek mlebu ngono ki jek pertampilan. Diusah sih nek sandinge ngono. Ayo. Mbah sing gender iki nek apa lah renek satame ngono los. Masa Pancen tenan kok, Dul. Benar. Titikane wong lanang karo wong wedok iki to. Pripun? Wong lanang ku umur 93, 95, 100. Nek buyuten mesti ngene. Sing tadi kowe to? Iya wae. Wong lanang. Nek wong wedok Nggih. umur 50 nek wis buyuten ngene. Mo. Oke, Kuwi Dadine jek mi Kanggo bawani. aku, Mo. Nggih, jek mi bawani wong putri nggih Bu nggih. Lah, wong lanang ki apa ya Bu ya? Nah, ben kapok. Iya. Apa-apa nopi bawani wong piyayi putri. pancen yo Lho. ngono. Ya Iya kan? bener kandamu ning Iya. wong lanang ki minangka guru nabi. Nah, Guru nabi sing menehi nafas saben dina. Heeh. lahir batin Lahir batin tanpa wong lanang awakmu arep ngliwet apa, Nduk? Lah nek wong lanang ki akeh-akeh demen selingkuh. Aku ora seneng karo wong lanang sing senenge demen selingkuh kaya ngono kuwi. Ini lho, ini. Aku ora seneng. Kowe ki mikir lah wong lanang ki ibaratno botol bir. Botol bir, botol. Kuwi banyune diombe, dicrocot wis ngono, sing penting pucuke gak cuwil ngono gak masalah. Coba aku tak tareni ibu-ibu. Sek to. Aku yo iki yo ora trimo. Ora trimo lah. Kok wong lanang kok Lho. gak tukang selingkuh. Saiki bojomu saling pengino ki bangsat kemana Lah kan gara-gara dheke ya selingkuh. Sik tak lakoni ibu-ibu. Bu, nek duwe lanangan kaya ngono botole mulai digecek ya Bu ya. Setuju Bu? Nek gecek aja saka poke Bu, saka pucuke. Lah iya. Aja saka pucuke. Lah piye? Wong ketok ae. Saka pucuke wah kan berbahaya. Aja kaya ngono kudune gemati karo piyayi Bu. Kurang. Kowe iso ben ki nek tuwa sing ngurusi sapa? Nek kowe lara ngirit, kuwi nek ngurusi sapa umpamane lho kowe ndek lara ngirit. Kuwi ra wong gelem ngopeni. Ya wong Sing wedok. ngurusi meni bojo. Kowe aja dak siya karo bojo. anak. Wong biyen kowe iki aku saka curigaku, Don. Pripun? Kan suci iki saka curigaku ki aku nyopel sisik-sisik ping. Sirahe tak kempit ini. Lah kok bisa calon bojone. Ora yo aku. Wong wedok kaya ngono ki ora becik ora wangun. Kaya ro. Lho. Suarane kok apa aku. Wong wedok kaya ngono kuwi kudune ki awakmu ki ya sungkem ning kan guru nabimu. Andung bekti. Aku wae sungkem, aku mau rung sungkem nggih. Mbah. Bekti kula nggih. Sepi tengah geni lumute menjenengan kula apura. Wale Apa piye-piye tetep ora metu apa-apa. setan. Saiki saya tuwa ki saya cetil ra. Rumang samu Sing dikekno kok biadok dhewe ora ini kok. butuhe merepot ra karo-karoan kaya. Mas Anton, Ya, Bu. karo Mbak Suci, Mahaja Sirat Mojo temanten, Nggih. uga nggone bandul karya kadangku sepuh Mas Sutrisno. Ngoten, nggih. Kaya iki kowe duwe idangan, duwe tembang apa khusus yang temanten. Kudang awake dhewe seniman ndongake ya lewat pertembangan kan Mas. Yo awake dhewe kuwi kudu duweni contoh sing apik ben ditulak karo tulisan pinangan kita. Kene diajeng. Iya. Sampeyan ning pepangkonku kene sliramu tak gandring ya diajeng. Iki umpama Gandrung. iki umpama ora botol ngono piye ya iki mau ya. Engko nek kerak Ora masalah kene diajeng. iki Sinom gandel. Ini ganjel kok pelok kok lindro. sik kok aku lah sik kok rapenake anak sik
oleh. Ya, kayak adik mari pengen tak? Iya, kita ngono kok. Sik anu gombal iki kotoke tak perlu tak lambari. Kok nek ngeces. Alah wong kulit karo kulit. Memanismu kamu jiwa Kang Mas. tenang kowe dia. Kang Mas. Piye jalannya kelaut? Wong ayu. Untuk membiji timun lambemu manis biasa. Jalannya kalah saingan. Jalannya leceh. Telak. Oh lho ganggu ae. Anggawe ruci cengkale. Kang Mas. Iya diajeng. Apa jenenge? Aku mas. Wis aja tak tenan kowe. Ngojo. Yo Lara apa kang nadya. Ini kok dalam iso dhewe ya. ora rese. Ibarat wong numpak prau. Piye wong ayu? Kok enggak sangat to. Aku manis biasa. Kok gemremeng mawon, Bu? Kowe awake dhewe kan wong loro. Ora pengen. Sing siji berarti setan. Ketoke pengen. Tartamtu tak ruti. Iku nek grogi tak Nek kleru tak turuti. Berarti niku leres. Ibarat Ayo. kok kuwi nek. Umpama kuwi jane walek aku ya sebut. Wong ini lagi nandang kayunggung Injing. mesti akeh laline. Nggih, Kang Mas, ketoke panjenengan menika mboten saged konsentrasi. Aku ki kayunggung karo endahing pasuryanmu lho diajeng. Alah uduk. Apa ndalu kok kuliler lho panjenengan iki? Ngaturi ngemut yang bakul. Sok piye? Eling lho. Wis Emot. emot. Nah, Kang Mas, Kowe melek tenan. nggih. Panjenengan ngeten mawon. Ngene lho. Pripun? Kowe nek digandung dagelan. Nggih. Ojo gelem. Ya napa? Dagelan kuwi nek mati sing bosok sik cangkemmu kok. aku nek mati tak sudik kowe anu Purwalicin kakekmu. Nek ngeten mawon Kang Mas. Iya. Mau ndake 50 aku milih apa? Bojoku malah begengge iki. Lah ya kudu enek pentingan. Oh, pentingan dek 50 iso berpaling muka. Tom, bangan tak nggon duit aku tak balik. Kono mau kelangan. Tibake ya padha. Coba aku go pengen krungu ndang suaramu wong ayu. Upama mundur Rong tenan diajeng. Dan Pripun? kaya anu ya sandiwara dok tak kimbing kae ya. sapa? Ben ta lho ning kono. Kok ora dijak aku? Melu awakmu ra kene kono ngono. Nah, lah ngono. Awakmu melu. Apa ya? Mesti lali sak duit muntek nih lali. Nangano Lumampah tanpa welah neng madyane ing jolo. Kok gemes? Panjenengan kok saya kepringin kok saya marahi gemes to, Kang Mas? Suci. Kang Mas. Enake. Kula menika gemes saestu kali wonggal. sedih. Pengen. Sedih piye ora dituwampeng ora karo-karuan no. Enake donono pisan lho. Iki apa ya anu Dadi ben komplit ngono. kok cangkek sayang. Sayang ya sayang iki Mek kangen. Plak ngono tak. Plak ngono. Kaya wong kumus.
Niki nek ra ngene nyidit ngono ya aku ki ya gak tenan lho Mas. Ini kan sampai 50.000 kayak Iya ngoten. Wis pirang-pirang tahun lho ora tau mundhak. Ayo. Wambemu. Oh tenan nek aku dijak tok wis. Aku yo ngono kok yo. Se. Temah lho, temah. Aku kok nyemelangi terus mau. Nyemelangi. Heeh. Tembung manis. Temah gunting angin jong neng paku lingan. Langgane apa sih? Apa wong ayu? Iki mau modang kuning wis. Pedang weh. Ya sampun. Anu gubuk asmane. Bukan asmor. Oh, cukup kasih. Pak kok ewake. Lah apa? Ning hotel birang-birang ngene. Lah nek kelasé dagelan karo yoga ki ya wis trimo ae kering buke. Nek kelas awake dhewe tetep hotel Turki to. Apa ki? Turu kicing. Wis enak to. Ora ngono ya hotel 57. Apa ku? Lek mek anjuket badalan batu. Oh, wah. Wis mending to ya. Upas. Luwe becik paten Omongnya gubuk asmara. Oh, ya ampun. Aku piye? Ya wes. Piye? Jare gubuk asmara ora e. Aja nesu. Aku pengen Mulai nesu mesti udul lah. Aja nesu. Gebrek Wis mesti ngono, aja nesu. Wis saya dimet aja dibaleni nek. Lah aku ngono kuwi cenare yo. Wis susun arah mesti nesu. Mung dimet udul tenan. Aja. Maksudku aja saiki ndang gawe. Ya. Apa iki? Ya luwe becik dipateni. Luwe becik paten iki awake dhewe ngiras-ngiras temu kangen. Jarakan awake dhewe iki wis rodok sauntara kumpul. Mengko bapak sing bagian kene ngersake kelangenan tetembangan menapa diaturke. Oke, siap. Diaturi apa? Sing tengah ya ngono, sing samping ya ngono. Dadi ben anu apa wae? Terlampiaskan. Pemerataan. Pemerataan ben kangene. Bisa terlampiaskan. Ini awakmu jauh mulai. Hah? Di sini. Ora, ora aja gawe aku nesu lho, gawe aku nesu menatok. Gawe aku nesu takoan aku lho. Awakmu ki juga ning Oh, ya piye? Ora itu nesu ngono. Nah, gak parah. Kudu bikin kesabare. Kaya pitik disentri. Sing iso. Ya. Ore antare
Doraemon. Ora iki kok ya ndelalah kok ya gone iki kok ketok bagus-bagus. Sing nom-nom Iya, kabeh. Nom-nom iki lah sing tuwek-tuwek ndek iki mang ngapake. Setya laras ki tak rehab. Regenerasi. Regenerasi. Penerusnya ditampilkan. Iya. Lah terus sing tuwek-tuwek ndek iki mang ngapa? Tak gecek. Malah dicecek. Dilebok itu. Kok kejem. Orang ngerti toh. Iki teori politik yo ngene iki. Lirik. Soalnya nek bocah-bocah nek urung padha Jawa dulu. Oh, di politik iki. Oh iya. Cek gampang dia. Yo sik gampang ya. Wis kasih kuwi. Mbak Suci, Mas Entun, Aku putuku genti ditampilke. ya. Iki yo anak dalang. Hah? Mas Sudi. Nah, putra anakku Mas Yudi iki putuku. Weh, Nggih. dan bocah kok menik-menik. Saya benek teh. Pak di aku Wilujeng dalu. Aku kok lali to iki. Asmane iki genepe kok Mutiara iki Tiara sapa? Mutiara Mustika Buana. Oh, Mutiara Mustika Buana. Mutiara ki wis mastani. Mustika. Mutiara Mustika kuwi kaya Jimat. heeh. Buana Buana ki ki bumi. bumi. Oh. Dadi jimating bumi. Nggih. Dadi jimating bumi. Suyatno. Ah, yudon. Asma Kinarya Japa. Ora. Ya tak kaya aku. Kowe ngelek-ngelek aku. Ya kaya aku kan beda. Sentun, seni seneng, tun ki nuntun, seneng nuntun ning barang kabecikan. Lah. Asik. Suyatno. Suyatno. Ya iya, nek suci ki mah suli luweh, jiki pamuji, nyembah ning ngarsane Gusti, Karna sing luweh-luweh. Ah, bener. Suyatno. Mohon Suyatno. Nek aku yo wedi kok nek ora dibayar. Soal ngembeles ngelek-ngelek kok. Ya ora ya. Artine Suyatno suki luweh yaki ngayati noki padang. Luweh ngayati barang kang padang. Menehi pepadang. Kuwi artine. Ning kenyataane senengane sing peteng-peteng. Nah, malah Nek padang sithik langsung dipateni. wis to, kok awakmu aja nyewat karo mbahmu ya. Pokoke dijogo tenan lho. Kok tenan.
Kuwi jogo cutake rambut jogo. Jogo. Ada Korbane ya iki. Krek. Wis korbane iki lho, kuwi lho, korbane wis ngomong dhewe. Pokoke kowe nek melu ning kene kudu imane sing tetek. Kudu sing kandel. Aja kayungken karo pamer-pamere mbahmu. Yatno sekarang dan dulu sudah lain. Nek dhisik ora pala sibro semu nemen. Nah iya. Wis selesai nemen. Sajane makane sing hati-hati yo, Bu. Nek dipameri kok tak ate sinden gunanku, bubuk gunanku, aja gelem. Bubuk gunanku wae. Kowe iki ngurite kok bobok konan. Ya padha ya. Waduh. Ayo dong, ngatur ke apa dong? Pelok pas selindro. Selindro malih mawon. Masing boten sias wae gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Gubuk kuwi omah cilik ning sawah. Asmara sing ngarani. Seneng ning sawah. Anduk asmara ning nah, untuk mengungkapkan tak semilir-semilir angin. Wes. Kenapa pun nate? Teng gubuk. Kerap. Ah, beda nang kene kere kok. Iki kuwi iki ya mau ning gubuk. aku kere iki tane ngene iki serang karo nek yo gubuk. Wis pengrumaksan. Ana ki padake ya. Arep dhewe wong nggon sing apik ora ene gubuk wae kok ya. Pocong. Ayo kapan ini? Bawa ora. Kapan ini dong? Bawa Pocong. Nyingkar nyingku. Nah, kita mentranslate ke bahasa Indonesia kan anak-anak iki saiki basa Jawa ora patek dong. Nyingkar nyingkur kuwi istilahnya apa bahasa? nyingkur Nyingkar nyingkur. apa ya? Malu kucing. Malu kucing. Nah, iki Saling membelakangi. visuale ngene iki. Visuale kowe marep rono aku marep rene. Lah iki nyingkar nyingkur ngene iki. Ngene iki ndokku dan nyingkar nyingkur ngene iki. Nah, terus lanjut. Mana yo? Wiwi tanen nyingkar nyingku. Awal-awalnya permulaannya Malu-malu kucing. ngono kuwi ndek. Yang ngono kuwi. Terus. Soalnya kalau ngene di wonten nang wong ora. Ora. Delalah, Nek bayarno ora. Nah, ini mesti jaluk. Nanti jaluk bagian. delalah ndek ben tau ning gubuk wah nyingkar nyingkur to. Enek pacul ning dhuwur gendeng. Kentepan biasa iku. Kuwi tidak ono lak cek Sing bentek. penting bujune Sing kon jajan iki sapa? Hah? Sing kon jajan iki sapa? Niki lho. iki. Aku nah. Oh, boten kok. Ojo. Piyayi bagus e kok ngono. Ngokon. Lha piyayi, mosok piyayi Ojo ndan ning patah. Bapak saya nemen kok. Yo ora wani to, yo ora wamu yo to. Kyai sepuh kok. Tindas-tindas. Yen kan Nah iki lingsem kuwi isih Sin. kan Malu. saat mengemut apa Ya kemut-mutan mau ora ya ngemut. nah tadi isih kene kan lho Malu kalau ingat masa yang lalu. Nah, itulah. Mut. itu toh Tak kira nek muter. Kolam. lelampahan kang Cerita yang dulu-dulunya. Kaget aku. berlalu Aku kaget. tresno tulus nadyane bekas Nasib sik kere ya diterima senajan wujudin ning gubuk. Awakmu yo belajar hidup sederhana. Nah, nek yo apa-apa lah. Tidak. Ini yen liwat
panuwun nak Tiara duduk kembali di tempatnya. Janita-cita calon sinden kundang. Kecil-kecil cabai rawit. Bibit tunggul andani wah iki jeblok rada saka ente. Nggih. Bae dalang mboke sinden. Dadi anak ya sinden. Iya, nek aku kok beda ya. Piye? Anakmu ki dadi apa namanya? Copet iki. Berarti wong biyen yo copet. Hah? Ndek bene yo copet. Tapi tak setone ning Mbah Yatno. Bagus. Ya kono bose. Oper berak Nggih. ganti campur sarine. Iya, cocok. Oke. Ini sing badannya yang kurus-kurus ditampilkan. Berat bersih 20 kilogram punjule. Saya panggil presiden kita dari kota Sukoharjo. Siapa dia? Mbak Tias Rahayu, termaju dalam melodi musik. Wasik ho. Ho. Ya ho. Wasik. Ho ho. Tias Rahayu. Dengan berat bersih 150 kg dengan bahan bakar sembako sering tampil di media TV kalah 10 permainan menang 10 kali Tias Rahayu. Baik, kita tampilnya Nah, ini dikenalkan sama petinju kan? yo Oh, sama Tias. oke ladies and gentlemen my darling muter leling kita tampilnya artis kita dari ibu kota Kota. Ibu kota. karena ibu kota rayo isin Apa lo? ibumu orang nganggo rayo isin Lagu orang. hah? Orang. Oh kamu harus pakai orang nganggo Untuk kaula muda, iya hah? lagunya mendandut. Mendut dan apa Mas Tias? Tiara Cerita mustahil apa? cerita mustajab mustahil Aku akan ndelok pargone Iya. Tias Rahayu. Iya, pargo. Oh, ya, tarine bareng hebat. Nah, gambjong luas. Napa Mbak Suci? Aku mungkin mau gumun katloke urip pir. Kuwi ra ora. Kalau mikir tekan jero. Sapa? Ora kok jero katok jaba kok. Demben aku lak diladono. Nggih. Dadi pepe ning kula omah. Iki opo ya? Musone bantal, bakal suara bantal. Lupang kajenge anu multifungsi mbak, kayak kemul barang. sing di layangan anak itu apa? Kuwi ditinggal ngono ta ketika anu Lah jemennya bar kanggo lho mas. tak silih tak nggo tak tole jeblok Orangnya mulainya orang bawa masker lho kayak. Apa? boleh lah ya aku bebas ae maskeran nganggo katok dan Ijik ae. Lagunya apa kok? Cerita mustahil. Cerita mustahil. Oke. Garap cam. Nah, Cerita mustahil. cerita mustahil. penyanyi yang berbobot Ban dangdut dan dilanggam meneh. Mas Bisa juga yang belum tampil kita anggo tombol kangen. Nggih, panjenengan Mbak Utari Darsono. Tambahi Darsono. tambahane lho Mbak Wah, ben kita yang tambahi. Darsono kabeh ya Kecuali aku mau. Terus terus jadi Darsono ora gelem halus nih Alus. lembah mana Lahir ki ya utusane batin. Lahirnya alus ki batin ki ya utusane alus. nah ayo ngene ini pancen. nah iya dan Kyai Ponorogo tetep garapannya sungkem sawetara karo Kyai ini Darsono
Wilujeng dalu, Bu. Ya mbok menawa salaman barang nek Ora wis ora. Wis gak rasah salam. Nggih wonten tamu dinten menapa? Mboten wonten tamu dinten namung kula maslahaken panjenengan. Slendro melok kena. petinganmu. Kamu kepentinganmu keur mangan karo turu. Lho ora ngono kuwi iki lho gendenge iki lho. Minangka petinganmu. Nggih, pelok barang. Melok barang. Barang sapa? Nggih barang. Barang iki. Pelok barang. Apa ya? Langgam dadi ati mawon. Dadi ati. Nek umpamane Napa? Rino wengi. Oke ya? Oke. Eten dosene niki kepahe? Pak dosen. Dari? Oh, dosen. Dus. Rina wengi tansah Nimas. pancen ngatekku ki nggo rezeki ya, Mas. Ngapa? Terus baksone metu. Alhamdulillah, baksone butuh. Ngenteni aku ngatek kok adek metu bakso. Peladen iki selak mesake tias karo duwi kan. Nek kuru. Oh nek kuru. Aku ndak kruwel. Kuwi telat 2 jam no kuru, sudah. Tapi itu tepat waktu. Sama ya. Yen wangi Kumutu Ayo sewa, Pak. Banyak yen dina saya Masih kurang kan? Ya udah Mas. Sampai Sampun Gede-gede. Aduh, loro. Aduh nih Mas Lendang Sutra Yo, landani.
Sikra medal sangapate